rete iku biasa, Tin. Ngelamun saben bathuk siramu bos dari Jakarta. Terima kasih. Nah, bos dari Jakarta. Mohon izin Pak Kades. Niki kamu dari ini. Halo. Oke, sing slow mawon nggih. Pariwisata kopi jahe. Kersanipun Bapak Kades ngersake yang slow-slow aja. Pariwisata kopi jahe. Yongtar. Wong iki dadekno kebun. Ya Jadi kudu ngombe. Alas lan gunung. Terima kasih sayang. Anda di tambah susah.
Oke. Pak Udin lagi. Pak Udin kok dilawan tetap sen. Hae. Oh. Ah. Hae. Oh. Ya. Jati Janggol bergoyang bersama Mulyo Budoyo juga didukung dengan sound system profesional Irma Sotek. Maksudnya apa ya? Bintang 9 Anjak Jati Soal Amilang Kori Kolong mangsane pariwisata miat indai alam Nusantara katon ediluwung alas lan gunung Jan bangsa mancan negara pada gumun sesawangan anglam-lami tanpa seni kodrat kawasa kaya nata janma kabeh bangsa manca negara padha gumun sarta kabeh bangsa mancan negara padha gumun sesawangan alam-lami tanpa seni kodrate kawata kaya nata janma wancine musrap surya sebrang wetan andang sesuh padha sanja ana warung kopi padha ngobrol ngomong ora mikir sesuk ra duwe blonjo. Aduh mas senajan kopi sak cikir iya nanging bisa
gawe padang pikir yen ora ngombe sak sore latone awake rasa enak lan uga makleke yawe marame ati ayo padha ngunjuk kopi jahe. Nah, ayo ngumpul. Monggo, nggih Pak Kades mboten nggih mandhap. Monggo besorin mantun ngoten iki dahar pun disiapaken tumpenge. Alhamdulillah. Iki agek mangan saktul iki mang lho, kesusu. Nggih. Sampur jaipong kula aturaken dhumateng panjenenganipun Bapak Kades. Yati Drojok Pak Polo. Yati Pak Polo Drojok Pak Dapik. Monggo. Monggo Bapak Kades Yati Drojok Pak Polo Yati Pak Polo Drojok Pak Dapik monggo sesarengan nampi sampur jaipong asli ngomong sumonggo sampure jaipong monggo sar dia iki lho ning mari Dek ini pajak soleh amplop 600-an. Gulu pedot. Oh nggih. Penak iki gawe nang dirurung niku lho, gulu pedot iki. Iya. Apa lho gulu pedot? Gulu pedot ayo.
wisata iki elwi sata bari lamongan waduh gondang uga kuwang marani jendang dhuwur jarake Sunan Derajat katon agung stadion Surajaya alun-alun ing tengah kutha Lamongan pendidikan ora lali sanggar pamuji saya aruh kondang imam tonegara dudu waktu yang cilik arane pasir waktu kali kambang ana ing pinggir baru ketemu awakku langsung nafsir kaya kelangan pikir wet kelapa iku arane gelukku risikane parate pipitu saben dina aku iki ra bisa turu kangen rika omong urung ana waktu arang-arang bergedang nganggo geni sampai kuru awakku iki mikiri gedang rada tak tundun dipangan codot yen kabar wong kula kok pedhot gedang sawi enake ora apa ati iki estunipun kanggo rika gedang raja sak tundun dipenedeli gak percaya belan dodoku iki dudu waktu yang cilik arane pasir waktu kali kambang ana ing pinggir baru ketemu awakku langsung nafsir kelencut kaya kelangan pikir tuarane gelukku disigari paratan pipitu saben dina kowe kira bisa turu kangen rika omong ra ana waktu arang-arang bakar gedang nganggo geni sampai kuru awakku iki mikiri gedang rada satundun dipangan codot kabar kaya wong kula kok pedhot gedang sawi enake ora apa ati iki estunipun kanggo rika gedang raja sak tundun dipenedeli gak percaya belan dodo iki ya ampun. Terima kasih matur suwun. Mbak Kades berserta perangkat Karang Taruna Jati Drojok. Ye sampur jaipun saksipun kula aturaken dumateng halo Pak Soyono. Halo alias Pak Kembar sing duwe Jakarta. Halo bos muda. Ya sukses selalu.
Japanipun sareng Pak Sunardi, Pak Perdi, kali Pak Lin. Monggo Pak Perdi. Bangkit lagi yuk. Sehat, sing penting sehat. Monggo. Pak Sunardi, Bapak Suyono, Pak Perdi, kali Pak Lin. Monggo sampur jaipongan. Iki sampure jaipongan. Yuk. Jos. Iya. Jos. Bintang 9. Loh, Bintang 9 membawa sponsor yang baru datang. Sponsor apa ki? Mbak, bocah ayu-ayu tok mlaku tok, ora nggo apa-apa. Nggo barang tok kuwi. Nggih. Monggo Pak Suyono, Pak Perdi, Pak Lin, Pak Sunardi. Monggo, iki tandake. Share. Ya. Duit watu kumbung lho, watu gunung. Diparani kok. Kok digelekno sing cilik kali sing gedhe. Ayo dong. Ya. Monggo dua-dua kiri kanan. Yuk. Karena ini juga disiarkan secara langsung live streaming, disaksikan seluruh dunia, bukan cuma hanya di Jatidirojo Gedung Pring. Iya, ada di Jakarta. Ya, Pak Melas, Pak Misno yang ada di Jakarta. Juga yang ada di London, Inggris. Mas Amilut yang ada di Bangka Gresik. Selamat menyaksikan.
ing mburine iku durung karuan mrebecike kudu sabar kabeh lananane wong pamriye ora kleru kabeh tumindae ayo kanca sing prayitna marang samubarang najan katon prasaja ing mburine iku durung karuan mrebecike kudu ditriti jaba lan jerone wong pamriye ora kleru kabeh tumindae Sawan ning omah wis ora rasat keluyuran anggolek isih disayang mobeng mitra gonku ora krasa esuk awan nganti bengi man yen nganti liya sing kleyang-kleyang tak sawang mencok nih abang kekoncengan tak rindik sangka kedewen sarang ngocek dewe ngali pencokan Bela kae tak sawang bojo ngece podang kuning agawe pikir kokome jeleret ireng tak sawang tambah manise iba bunga yen kelakon nyanding slirane ora bakatiku ketimbang liyan yen si podang duduk hati kepranan ora mendung hatiku tansaya tetreng tak serenani sun pikat pulute bendo Terima kasih. Iya, bos muda Jakarta Pak Kembar, Suyono Pak Kembar. Iya. Ye. Kagem para kadang dulur-dulur nggih ingkang wonten Jati, nggih dereng saged mampir niki wau, dereng saged pinarak. Alhamdulillah pun dikirim kopi kali Mas Nadi. Pak Mantri dipun damelaken kopi kali Mas Adianto. Kopi cingkir, wedang cingkir cilik lho gak iso goyang duwe balik.
Ye, langsung sampur jembong terakhir meja sunggal mantun iki persiapan meja kalih. Ye, monggo kula aturaken Pak Udin sing betah lara dhewe ayo. Lagi bakul sapi, bakul kacang. Ye, Pak Chandra, Pak Nopi kali Pak Riki. Juragan bir monggo. Kari go. Monggo Bapak Udin kali Pak Chandra. Pak Nopi, Pak Riki, monggo sampure, monggo sampur jaipongan, niki sampur jaiponge panjenengan, Pak sumangga Pak sampure jaipong, monggo. Sing ngantuk tora panjang, aku tak bagai sak jingkir. Sujak kayak sing ngantuk. Kopi jingkir. Uman satu ding. Pak Riki, mana Pak Riki? Monggo Pak Riki. Di Pak Riki ayo. Celak kari sepur. Wakil gak apa-apa. Di Pak Riki. Di wonge. Gawakno sak tas, mosok kate mbok gawakno kabeh. Allah abang-abang. Dak kok sing kaya ijo. Lho, Yan. Lah Yan iki nglamun ayo. Ngene kok rezekine ya minggir. Kancane iki lho. Kancane di Pak Riki. Pak Udin rokoknya Pak Udin ditaruh dulu. Ceritane wong seneng tunggal sak balik wiwitane monggo jejer sak pendinane saya suwe saben jejer nyekel tangane penjur ngomong mas-mas aku tresno kowe Ceritane wonten yang tunggal sak balik wiwitane monggo jejer saben Tane. ya suwe saben jejer
Pak Udin ta iki? Wanjok Banjur ngomong Pak Udin, aku tresno kowe. Temenan kembang kenanga atiku aja gawe gelo ya Din ya. ayo uga Kembang melati aja gawe laran ning ati kembang kecubung aja gawe pikir bingung. rayu Kembange mawar Pak Din yen wong tresno ra tega buyar. oke Mula wong tresno aja gawe ati gelo. Ora becik kanggone para wanita. Kembange rawe yen tresno mesti setiane. Kembange rawe iku pari asane rondo ndugal Din pancen gawe goncang Joko Dudo akeh sing kebimbang terus gentenan sing ngajak pacaran layang nantis terus siler gumanti rondo anyar Din atine gumasar Joko Dudo lan sing kula warga gak aku kadang mikir sampean iku ora mikir lho matane mong asir sing ning omah ora perlu dipikir. Kae rondo ayu Din dolan karo aku aneh yo padha ijen dolan menyang Brigen nyawang kewan sinambi anduk katresnan kae rondo anyar aku melu gonceng Din waton ora mbayar sajak lali pancen ra peduli sing ning omah anak bojomu ngenteni ya wis karuan Pak Udin ta iki